Terima kasih ya telah klik video kami. Jangan lupa like, komen, dan subscribe video kami. Karena dengan subscribe, Anda telah membangun channel kami untuk selalu upload video baru. Dan jangan lupa, salam metal Jawa. Salam metal Jawa. Nomor siji umur 5 tahun. Kok ditang sik? Sing siji sik TK 0 kecil. Siji kok sik. Melu mbae sing nomor 2. Kuping gragas. Kuping gragas piye? Lho aku mek kok ditang sik. Lah kok sauri kok. Wah iki sarap ki mempengaruhi. Kakangmu jan kaya codot. Mas Sudi. Dalem. Sarap mata ki berpengaruh dengan telinga. Isik sik. Lho. Niki pinten Mas? Ora iku setunggal. Niki kali. Dari jauh ae ketok. Ketok umur 4. Iki pira? Siji. Iki pira? Telu. Ah, iki. Ah. Ya ta. Ora cetha kowe. Lho kok mak selendep ngene. Lah kowe cetha apa ora? Lho lho lho. Delok ento Mas Rudi niki pinten, Mas? Ah, 2. Menika? Oh, 4. Lho, genah to. Ya iki nek sarape apik ngene. Sarapku apik. Pira iki? Loro. Iki pira? Telu. Ah, iki. Oh. Pira? Sik, wene ngono sik. Iya iya. Rene rene. Hei. Piro Mas? 3. Niki? 2. Ejan. Ki piro? 1. Ki? 2. Iki. 5. 5 to Mas? Wong iki kalah. Kalah kowe 5 lho. 0 Patmo genah. Goblok. Lah kok 6. Lho, kon dalane kon ndi? Lah sing mbok cekel pange. Wah, ya salah kowe nek 6. Piro? 7 no. Lah ndi? Lah wite iki. Songo. Lah kok iso? Ayote. Wah, ya salah. Piro? 10. Lah opone? Lah wae iki. Ya ta? Ya ta. Kenek ta. Tenang iki. Sepentunge kancane dicekel. Ngene iki lho. Iki rong tek garing wis, Mbak. Ngene iki lho. Ngene iki kaya sing kok omongkemu lho, 2P iki iso kedadian nek ngene iki lho. Napa niku? Pentung-pentungan iki ya ngene iki lek caramu mok dudat-dudat. Ya, penting menangkane. Kaya dudat tebu ae kaya. Pideria Giyok, Pideria Giyok. Eh, sinten sing paling ayu desa Indonesia iki. Kene ya. Hiya. Angel lho, iya. Sugeng dalu Mas Kredit. Sugeng, sugeng, sugeng. Iki kok tindak mriki kali sinten? Alhamdulillah kali kru sak kabehe bojo melu. Oh, ngene-ngene nggih di beto. Endi? Lah niki. Lah, lha apa ingon kirik nyatek cengelmu. Suwira ketemu karo Mbak Gio wis beda saiki mu. Iya. Edan ngadep rono Mbak. Terus pundi? Lah kok irungmu sing sakmene gedine iki? Hei, hei, hei. Gelungan kok kuwi mangsa. Lah iso nyawang kuwi. Iki mandolane gelungan. Sepote apik. Mbak Giyok berdiri dengan spot yang pokoknya iramanya ngebit. Oh, ya pas karo situasi. Pas, kamane enek lagu nih. Iya, iya. Pilih dijo, mangan ketan, apa mangan telo, jok ludu. Iya. Yen kon milih dik, yen kon milih aku pilih mangan ketan. Iya. Iya Feb, pilen diduk rapi perawan opo rapi rondo jok ludu. Yen kono pilih dik, yen kon milih aku pilih rapi perawan. Kok rapi perawan? Enak era karuar. Iya.
sebab apa? Mergorong pengalaman. Iya. Nek rapi rondo. Enak era sepiro. Sebab apa? Bergotilasi yoga. Ya ganti. Pokoknya sarat nih ya. Aja mbok wehne iki lho ya. Mriku. Mriku nek wis dikeropok mbuh iku. Endi? Mbah Panut iki wis ora. Kese iki yoga-yoga kabeh iki seneng dolan ning omahe daleme ibu iki arisan ngono lho. Oh, arisan. Nanti lek dilas. Minangkani pamundhut, Mas. Wah, iya no. Iya. Tapi ya ana pundutan mboten angel jane. Rangkonya dulu, mereka kulo rangkem, rangkum. Nah. Iya. Wonten nyidam sari, wonten sambel kemangi, yang mana? Le. Hihihi. Sedulurku neng kono kafe. Sing pundi Cahayu? Sambel kemangi. Sambel kemangi. Ya, ahli nyambel iki. Sing dalu Tambak Rejo. Oh nggih. Ya, wis jan tenan. Kanca dulur padha kepareng rawuh, wong dalu mriku pancen yo kena diarani tanggapan terakhir. Dadi bar iki prei sebulan bacut maneh bar yoyo. Pancen benjing nggih wae nyedakke urip. Lah iya no nyangkepke marang sing ibadah, Mas. Lah ngoten. Tapi lek kluduk mesti posone ya. Oh, dhek ora usah mulan poso ya poso. Poso, mergo ngempet ora ana apa-apa ning omah iki. Me wajib lho kuwi. Iya. Ya sambil kemangi siarno tuh, kaya ngopo? Siarno, sing nembang giok. Iki sinden sing baiklah. Para hadirin yang hadir pada malam hari ini, Mbak Giok akan nyanyikan sebuah lagu Sambel Kemangi. Maka dari itu marilah kita sambut dengan lemparan anak kucing. Kok lemparan anak kucing? Diuncangne kowe kok. Kira kita beri oplos. Kita beri oplos bersama yo Mbak Giok Sambel Kemangi. Nek tolemu keplok-keplok modele kaya ngenyek ngono. Keplok-keplok mau udan modele. Rumah aku. Sambel Kemangi.
tembang sambal kemangi menika kula aturaken seluruh warga masyarakat Tiru uga tatoke dulur lanang Mas Bos Pom nggo buka poso. Buka poso sambal kemangi kok. Oke, kula aturaken Mbak Harmoni kanggo sahur, kanggo sahur. Rumahku giyok nek masak sambal kemangi tenan ampuh, ampuh, ampuh. Sambal iso ning ngisor lemper barengan termasuk ampuh. Termasuk ampuh ngetap-ngetapi ngetap-ngetapi ora sawo tak watuk le cang ganteng nek mateng ora diceluk tak kaya entak seman-semoni nyang apa nyang apa nyang apa iki mbok dipijeti to adekmu ki mbok dipijeti kowe iki lek watuk lek niate arepe mati ora usah diimpet dilosne ngono lho mati ndasmu iso ngambut gawe dipijeti to adike la kowe ki roh adine pencilaan yo malah ndelok wayange nggih blangkon kowe iki. Ya wong ki basike. Lah kok mantep ingin lho. Wong ki wayang oke blangkon mangsane. Eh dadi praloro. Entang ditokne. Tak omongi lho, aja kakan. Bocah ki tak omongi aja dicampuri krating deng engkerake. Sing apik ki maksud yo. Apa lho kok tamu omben opo piye? Mboten. Ngene. Nggih. Ya menika wonten mburutan pirang-pirang kali nyuwun pangapunten dumateng para sutresna budaya. Nggih. Sa kala mangsa menika jari ana nawala udakara yen to kapitung. Meh pitung puluh layang gitu tak hitung ning pangapunten ora iso maca kabeh merga saka rupeking swasana kapan-kapan tak aturke nggih uga kaporan nyata menika swasana ngangsek saya dalu njajal aku tak kepengin glowo ben munggah ya nggih ben ngaturke tetembangan nggih tembange mboten angel nggih menika bebas merdeka glowone iki glowone iki nika biasane tak celuk kene eh oh rasito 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 ora maca. Ora sida nek ngono wis ben sulis ngatur konduk lis kene. Ho. Luwasane. Balis. Hoi. Sinden Blitar iki lemu-lemu. Wah, saestu. Ning pun nyalah. Pun nyalahke lho, Bu. Piyayi ngeten iki pun nyalahke lho. Napa? Lah ten apa? Wong wedok ki nek sikile rada nggone kencet kene mbembeng. Heeh. Kuwi berarti cara dipek bojo malah apik. Lho, kok iso? Wong wedok ki nek kencete mbembeng, kuwi berarti nek dijak omah-omah kuwi irit. Memenit perekonomian kuwi apik gemi ngestiti lho medit sing mesti kuwi ora kok medit gemi dadi irit gemi nek ana wong wedok kok kencete cilik iya iya kuwi ya apik dipek bojo napa kuwi miturut keluarga kuwi mesti menjaga kesehatan olahragane mesti diutamakan kuwi terus ning enek meneh nek ana wong kok kentole gedhe metulune aja mbok rabi. Kuwi biasane wong kuwi masak pinter. Wah, pinter piye? Lah kentel gedhi ulune metu. Wong kuwi banci arep mbok rabi iki piye? Luasane. Iki lho sing selera iki lho. Ade nek enak wong nggen tangan, enek bulune ya dirabi. Nggih, sebabipun kuwi munyuk. Lawamu rabi nang dhewe kuwi kok. Oleh ngomongne adena bojoku ke sikil ya kencetok kayak drijine blas gitu. Lah sepatune ki terus dinggih apa kok ya? Oke ya nggo nutupi kencet niku kok ya. Ngene ben nembang sing apik sulis menika wonten mudutan lagon mboten angel. Gerajakan Banyuwangi segaringan sulis. Nggih. Nek mau sing joget kritik aku tak gendi sing joget nyuwun kluthuk. Wah, sae niku sae. Sae matamu kuwi ya, Pak. Kowe sekali tempo yang joget to ta ganteng aja sak. Kulo niku ngeten lho wong jenenge wong nyambut gawe ki nangkap ndelok ki butuhe sing perfect sing apik. Lek ngantek aku ora iso terus aku nonyol-nonyol mesake sing delok kamangka sing delok ki akeh sing pitem joget. Wah, lek nutupi golek tamen iso cah.
Iki yo lho jenenge wong saiki mungkin penonton tuh lebih pintar daripada pemain biasa niki. Mungkin saploke sregep sikatan nek momo kok lancar. Mergo sregep sikatan sikat yo jelas edek iki biyen. Bocah kok kerajaan Banyuwangi tasik emutan sulis. Nggih. Iki cara buahno apa, Tri? Niki cara buah ngoten rambutan binje. Loh, kok rambutan binje? Rambutan niku lak buahe cilik. Heeh. Rambute ketel. Yo. Jerune nika kemlamut. Heeh. Nek dipangan ya iso nglontok. Loh. Rambutan binje. Rambutan. Nek upama niki, Mbak niki, Mbak Intan. Apel Australia. Loh, loh adoh men. Dipangan sak kulit-kulite kenek. Loh. Punjung niki klengkeng Bandungan. Maksudnya? Kulite tipis, uwae bervitamin tinggi, kecike ireng. Lek klengkenge ra apa-apa aku kecike iki lho aku. Lah wong iki buah iki mesti duwe anu kok iso. Duwe kecik to. Duwe kecik. Kae sing sedheke kae Mbak Ana. Mbak Ana. Wajah baru, wajah niki baru. Blimbing weton Blitar. Lho, blimbing weton Blitar. Nggih, blimbing weton Blitar niku blimbinge sentekan Mas, dadi gede-gede banget ngoten. Disesep banyune mesti wah apuh ngoten. Nah niki Mbak Krisnia. Niki Mbak Krisnia cara buah ngoten semangka tanpa biji. Lho. Ya. Tuku ning pasar Sambi goncengke sepeda. Heeh. Simpangan karo becak ceblok pior jebebek abang tok. Tapi renek kecik ireng kok ya. Renek. Lah niki Mbak Giok. Mbak Giok cara buah kuwi apa? Apa Mas? Gedang Ambon. Gedang Ambon ki ambak gedang sebetulnya utawa riset penelitian gedang itu adalah vitamine luwih akeh tinimbang buah-buahan lain. Oh iya. Gedang. Gedang Ambon kuwi sitoke. Mbak Sendur. Mbak Sendur. Masa. Buah apa Mas? Kuwi cara buahno impor ya ora enek ning luar negeri. Produk lokal asli Indonesia. Impor ora enek kuwi. Sing duwe ming Indonesia. Indonesia asli niki. Apa? Gedhi jebebek iki tewel iki. Hei, buah. Buah kok tewel. Lho, aja mbok anggap tewel. Lek trimo kuwi apa jenenge kuwi? Klengkeng kecik ireng lek tewel lho. Kok lek tewel betone rung-rung kuwi. Sik to nek tewele kaya ngono kowe nggumun karo betone terus damine kaya ngopo. Aja ngelokne kuwi lho. Wo, kok kuwi juragan tewel tenan kuwi. Dihuk mawon cah ayu. Geradakan Banyu tewel. Banyu wangi yo. Banyu wangi. Wah. Nah, iya. Kira. Geradakan
lanang wadon anekane ilang age susah ati. Aku pomo iso nyanyi namen nang sayan. Sayane sing ibat kuwi meneh. Yo elektron bas elektron bas. Kembang kopi bajeng loncat, iwak peyek sego goreng sampe tuwek nonton kidul digareng. Nggih. Saking Pak Slamet CS Mbah Jamari kalian Rio Abadi ngemplak ngampel papar Kediri. Tapi Mas menika semune kok nginggrisi aku bingung oleh maca. Isih. Ilatku Jawa, Mas. Menika nyuwun lagu Mas Cinta Cinta Tak Harus Memiliki mendem kangen loro separuh gelang alit getuk versi maut. Nggih. Terima kasih Ki Rudi, semoga tambah sukses selalu. Saking guyub rukun, gareng kres campur sari. Jih, Mas Kancil niki nek mboten salah. Kres ki gunting. Lah nggih nggih nggih, Mbah nuwun, Mbah nuwun. Kirim salam kagem Ki Rudi, kapan ngopi di kandat lagi. Glowoh Merli Paramita Kencana. Nggih. Apa ki? Sindenisti sedaya. Oh, sindenisti. Ya matur, lek kira-kira Mas Rudi iki ra mungkin ngopi ning kandhat mergo sing ndek iki urung kesahur ngono ngomong. Ya. Lah mutange ya karo dheke. Nggih, Mbah nuwun. Angger ning warung mesti obah-obah. Aku tambah sitok. Aku tambah sitok. Sing njaluk iki mesti duwe warnet iki. Lah kok ora? Gambare sakmene mbane kok iso. Warnet iki apa warung nyelenet apa? Mboten nggih, warung internet. Oh, warung internet. Aku kira warung nyelenet. Mboten. Jawi mangan-mangan. Sapa sing diusul mangan iku? Kulo kali kluthuk. Yo gek entek kene-kene tak dulang aku wis mesakne. Kene tuk. Wong gelek tresno. Wis tak omongi to. Tresno jalaran saka kulino ya wis ibarate sak orane ya adikku. Nggih Mas. Gek kowe ora tau dulang kowe. Nggih. Tak dulang to sing cara anune. Nek ora tak. Nah, iya. Yo. Wong nek tresno ngono kuwi lho. Ben Lombok tok ben modar yo ben. Dulang rambanan tok. Ora tau nekat rumah aku. Terus tinggahne, apa dintekne? Rumah aku. Harus sampean tekne kuwi. Sampean tekne. Wah, iki ngene. Timbangane timbangan awake dhewe. Nggih. Sak orane awake dhewe kuwi ya dilungas poso kudu eling karo sing ora duwe. Duwe. Sedekah. Diwehne fakir miskin nyenduk. Nyenduk. Ditambah. Hei. Sindane yo gragas. Rumah aku. Ngeten gak bagus. Nggih, dawuh. Swasana kang sesel dalu. Nggih. Watara perkara tuntangan mung dibacutke sorok nggon manjing. Kok dawuh. Gojek parikena. Ngoten. Sing baku ndutung barengan marang panguwasaning Gusti Allah. Leres. Muga-muga pinangan ten kalih Mbak Pipit Mas Nirwanto. Mugi berbahagia selalu selamanya. Jadi keluarga yang sakinah, mawaddah lan barokah. Ugi ngaturaken sugeng siam, selamat menempuh ibadah puasa katumar ke masyarakat ugi para pamirsa sedaya ingkang rasuk agami Islam. Islam. Nggih. Matur nuwun perkara tembangan pangapunten mangke dibacutke nggon manci gara-gara nduk ndak dereke yung. Kuku sing dupa kang kumelun.